Rahayu para kadang kinasih pasamanipun Gusti ing pundi-pundi panggenan. Sugeng pepanggihan wonten ing panyuraos padintenan Sabdo Winedhan Sinode GKJ dinten menika Rebo 29 Oktober 2020. Sareng kula Sugiharjo saking GKJ Jakarta. Saderengipun kawiwitan sumangga kita perwakani kanthi patuko. Sumangga kita tetep. Duh Pangeran Yahwa tu ing karahayon. Kepareng kawula seba kunjuk wonten ing ngarsa paduka. Kawula nyuwun panuntun lan pepadangipun Roh Suci Paduka. Murih anggen kawula ngraosaken lan gegilut sabda paduka. Saestu ndadosaken cecala lan panuntune gesang kawula padintenan. Wonten asma Gusti Yesus Kristus kawula ndedonga. Amin. Wondene jejer panyuraos ing dinten menika patrap gesang andhap asor. Ayat mas kapetik saking Matius bab 21 ayat 3 doso perangan B. Ingkang mekaten suraosipun. Sakwise iku dheweke kedhung nuli mangkat. Saiki kanca-kancane Trisna bingung amarga dheweke wis ora kaya biasane. Trisna saiki angel diajak dolanan layangan utawa bal-balan ning lapangan. Malah sadurunge suruh Trisna wis gagihan pamit mulih. Aku rumangsani yen dudu bocah pinter. Nek kepengin entuk biji apik, sinauku kudu ngluwi kanca-kanca sing pancen wis pinter. Aku emoh yen kudu rene iki maneh. Mangkono wangsulane Trisna nalika ditakoni kanca-kancane. Para sederek kinasih, nalika semanten Karajan Babil menika nggadahi panguwaos ingkang ageng. Sasampunipun nelukaken karajan-karajan ing sak kiwa tengenipun. Karajan Yehuda katelukaken nalika Yerusalem kabedah. Tiang-tiangipun kadadosaken bandangan lan nglampahi pambuwangan. Padaleman suci sampun karayak lajeng kakipun. Tiang Babil dados kumalungkuh awit rumaos sampun nelukaken kathah karajan kaliyan para sesembahanipun. Kacarios Prabu Belsasar ngawontenaken pesta kanthi ginakaken piranti emas lan salaka ingkang karayak dening Prabu Nebukadnezar saking padaleman suci ing Yerusalem. Tentu menika tumindak ingkang ngremekaken awit piranti pangibadah dhateng Gusti Allah kaginakaken minangka piranti kangge mujuk kemarmaning hawa nepsunipun piyambak. Tiang ingkang kumalungkung epet anggenipun mawas diri. Ing pamanggihipun piyambakipun sampun paling sae lan paling leres. Tumindak ingkang mekaten bebayani. Awit damel manungsa sansaya tebih saking Gusti Allah. Gusti Yesus nedahaken bilih para juru mubeo lan wanita tumung susila badhe ngrumiyini tiang-tiang Yahudi lumebet ing kratoning Allah. Awit keduwu rumaosi lepat lan purun maratobat. Sasampunipun nabi pitedah saking Nabi Yohanes Pambaptis bab margining kayekten. Mila para pandherek ing Sang Kristus katimbalan mbangun patrap gesang andhap asor. Inggih menika ngrumaosi minangka tiyang ingkang ringkih lan winates satemah gampil kapilut ing dosa. Patrap gesang andhap asor badhe nyagetaken para kagunganipun Gusti mawas diri, ngrumaosi kalepatan, maratobat lan mudi gesang ingkang langkung sae. Gesang ingkang jumbo kaliyan karsanipun Allah. Amin.